Kepapak keperanggul mungguing ayuto Kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar Kepapak nyomungguing alokong Dara antar jo Iya, Bagong Nge-nge Ajeng nopo Gulai Petro Oh, Petro ini ngayal lo kan jalan Truk? Hmm Saya gulai di kowe Terus tau mangan watu rung Gue tak kandani yang gulai aku Gue omong naik uraono Ah, engkau ngapusi Itu main uraono, gue tak kan nandingin dorong terjono lo Goblok, goblok, gue Wah, batro aku nangang gue ngetak Anarkis kowe, aku goblok kebangetan kok Semih. Iye. Petro ora ana. Kowe mbudheke Antarjo. Aku krungu oleh pura rasanan. Semih, Tru. Hmm. Krungu e. Wah. Hmm. Kuwi nek adiku wis tak tekak modar kowe. Krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono, Gong. Wah, jan kowe iki. Ora ana wong ngomongan apa-apa niku. Ora usah goro. Kowe omongan karo Petro. Ya anu ya. Petro nanti. Teng mriko. Kersane arep tak pateni. Jane iki? Iya. Truk? Hmm. Ming arep dipateni sedhela jare. Tak tinggal mlayu Bali lho, tak tinggal mlayu. Aja truk, aja. Aja ta truk. Kan kita bareng ta truk, tak bareng. Besok kowe ngebis, kowe besok ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten anten. Bagong. Nun. Aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, kersane? Petruk kok wenehke aku apa ora? Nek ora? Nek ora, kowe tak pateni. Petruk tak pateni. Nek diwenehke, kowe slamet. Tegese Petruk tak gowo bakal tak lebokke pakunjaran. Nek ora dilebokke pakunjaran, gedene Petro tak pateni. Katri gumulung mangrempah ing wadya. Haji. Kowe iki ngopo kowe? Are suluke. Biasane iki nek nesuke tak wayange terus suluk to. Iki ora laras e. Sik genter goblok. Ngalahke sing gender. Wis. Men golek ramban wae ben dina. Wis menengan isih tok salahke. Antarjo. Apa? Kowe iki satriya? Iya. Petro iki kakangku. Petro lara tak tileki, tak keroki men supaya Petro iki mari men kowe wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame? Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Pengundang Antar ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Ah, sak karepku mungsu dadak aturan. Piye, mikir, Jo? Hmm? Upama kowe duwe kakang. Utama upama kowe duwe sedulur. Hmm. Nek sedulurmu, kakangmu, apa adimu arep tak pateni prasamu piye? Ha? Sebagai manusia lho. Prasamu piye aku tak takon. Ha? Ya wong sulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wong sulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk? Ware-ware wantes. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe, ben sak arepe cangkemmu. Wiladala. Wiladala apa? Hah? Wah, Gong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhun wae waton raja lho, trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Yang adipati ya wedi aku. Muni aku.
Munia. Lho man gayang to man. Pikiran niki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku, apa mu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggat karo aku kendharat dintane onto. Sik, antar jose. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Heh. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kok tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing lemenehi karo eyangmu kuwi ya. Upas ora ayang to jenenge. Ha, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso ngelotok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jo. Aku anak sapa? Aku anak sapa? Semar. Semar ki sang hiwang es dengdeng. Ismaya lali kok ya. Sang hiwang Ismaya, ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapake kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak iki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi mah umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora mergo piye-piye ning mergo mah umo. Anak-anak Semar ki dinahi jaya kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ra tau pamer. Ora kaya satya satru kanggone pecah dadamu tung dang tak tutung tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman. Ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh kartiasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana. Apa yang perlu dicatat? Harus membeli sabun. Kena rata bandem. Ciloko cangkeme. Glarung-glarung ora. Ngono aja dadi kowe aja waton iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa nek kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit gadas kurap batal jamur aja tutang pakung kowe kana. Bapak iki lho. Aku ki mung tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ora ya mbangane ora Bagong suwe rak tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat kliwon ning Parangkusumo. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke harta wangsa saking 10.000 dados kali 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadhas kurap panulan sami turutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketonco leh kuwi. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarjo mlayu. Neng ndi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarjo ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono njuk mak klubuk-klubuk. Mumpung rod iki pesing banget kok. Ya semen ra aja to. Kok kowe wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Loh. Luputku apa ya, Gong kok kowe iki? Aku lagi pengen nguyu kowe. Kok kepengin ora. Wah, jan wis telu entek. Heeh, ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya.